nang melawak kowe mari. Au. Lho kantong. Hai guys, jangan lupa tekan tombol like, share, subscribe dan komen. Dah. Kurang-kurangane piye to iki? Cilek kan cowok. Iki ayam mau mete nang pasar. Happy ya deh. Mau mete terus nang pasar. Mau mete cowok. Lama-lama mumetnya apa? Hah? Mumet. Kayak masuk angin. Oh. Ki bojone ning omah dadi ora nek sing roki. Terus sing roki? Ya kancane to. Nah. Woi, iki artise pasar sing roki. Woi, cara kroan yang unik. Wes. Berenang, guys. Hilang abang ik. Abang ireng sampean. Cara keraan yang unik. Terus dikorek, terus. Ya, ora saiki aku anggap. Tenang ya, kon duwe korek, kon duwe korek. Tak korek e. Oh, iki. Ya modal korek korek enteknya aku ndelalah ndek korek anyar tangkep sampe lihat iki anak nek kuwi krasa ora Pak Nun krasa ora penak dengan anak nek sis jajan iya lah ngono oh begono padhane lah kuwi sino. Halo Mas Ganteng. Mas Gantengnya jadi tukang urut, guys. Yo ngantri-ngantri. Ngantri. Ayo. Iki. Lah, pecel entuk wis entek. Entek sam. Lah, esen entek. Kau wis entek deh ya, ya deh. Hah? Kau ora. Arep ora. Ayo urut, siapa yang ngarep urut? Dulu emang ngantik ireng ya? Sampai iya abang ireng. Tapi ngarep urut. Orang gue jajal tuh ramah apa lho? Aku rosok aku. Jadi aku rasa balik, aku undang Eri Rono. Ini anu ibu ya, ngurut ibu ya. Siapa ngurut ibu ya? Iki. Ngurut siapa Arpan? Ibu ya, nona. Oh, diurut toh? Iya. Waduh. Iki judulnya lain meneh iki, tukang urut ganteng. Woi, SGR lho. Tadinya jualan bakso. Hai guys. Kita menyambi-nyambi gitu loh. Hai. Menyambi-nyambi gitu. Ayo silakan dipromosikan, guys. Bagi yang ingin urut kemana ini? Ke pasar aja. Ke pasar Muara aja. Kalau pagi. Ayo. Kalau sore di rumahnya aja. Tanya. Sama lah urut terus deh. Udah kok. Udah ada perubahan lo. Perubahannya bi? Obatnya. Ya enakan. Tadi pena apa tadi bubra? Enakan mah. Oh. Sponsornya Agarilus sih. Oh, nomornya dari sana. Oh, sponsor Agarilus. Endorse Agarilus. Aku semenate. Oh, ini apa menerima pijitan Mbah Uti? Tante nyonya bareng ya kan tadi diterima. Oh jangan tante jangan. Bahaya. Iki. Disponsori oleh Tereng Agra Agarilus. Wes. Ada www.mutiaraberlian.id.co kene dan agarilus.co.id. Wes. Kayak ngapain sih kok rinjing? Mana aku kan kok rinjing hari ini ngerai pari. Hari gini rinjing kok apa deh? Deh ngerai pari engko lek wis tuwek. Tuwek kayak sapa? Tuwek kayak sampean. Iki ada pasien yang sedang menunggu, guys. Bakul sembarang dengah. Dek, arep urut juga. Halo, selamat siang, guys. Lagi. Saya adalah seseorang wanita yang telah menunggu giliran ngantri urut.
panti pijat cowok ganteng. Cowok ganteng bakul bakso kobong. Aduh, apa gelem? Dek. Kalah ketak kan sikil ta. Oh, jadi sikil. Bu anak juga. Ngene lho, Bro. Iki karo nunggu giliran antrian tadi iki aku kerja. Oh, begono. Apa yang dikerjakan? Cingol, di setting, cingol. Yes, kan bisa ya, Dek. Aje. Terima kasih. Bakul jengkol menang, besok sayur jengkol. Ya, yang aromanya membuat kamar mandi menjadi mantap. Jos gandos top marko top mantap serantap. Ah, merken dulu. Jos gandos. Awas. Wes urung kae. Wes urung, iki arepe urut juga iki lho. Iki nunggu giliran iki, Bro. Ah, bakul terima kasih, bakul sembarangan. Sembako. Bakul sembako. Urutnya nyambil rokok enggak keceblokan malahan. Menunggu giliran juga diurut-urut. Bakul pecel, bakul cendol, bakul sembarangan. Apa? Makanya jangan merokok, merokok membunuhmu, guys. Tapi panggai ada si mudut. Tapi panggai ada si mudut. Panggai si urip ya. Bah, Hei, ini urut. Ampun. Kenapa nih ini? Ampun, Pak D. Apa ya, tidak. Cuma lorongnya. Dan, mau ditan mereka doan. Aduh, gak seru ganteng. Masuk lorong, gue disenuh lorong kertas. Gue sih nganggu apa lo, nganggu apa? Ampun, cuci. Wow. Gue nganggu kertas lo lo. Pak D, ampun, Pak D. Ampun, kelambatan. Seloro ten loro tenan apa ora to iki? Ya ya loro mas sing bakun ta. Lorone ning ndi ning? Ya sampean. Ora ngono iki. Ora ngono, ora tuku kupu dong. Ya ya. Mas ora. Ana sing nyetrum ora. Ya enak. Ndi nang ndi? Ya sampean kabeh. Ya nyetrum nang ndi? Dek, apa nang kene? Ya nyetrum nang ben iki. Au. Au. Tapi guru marane ning kene lingkungan iki. Ora to. Ora yo yo mrene iki rasane koyo nek pakune mancep lho. Aye aye. Ora boyo kuwi cane cek lara iki. Bengok-bengok dhewe pindah. Diam, Pak De. Yang manis kepenaan, kepenak gosong. Lun Pak De. Tomo gosong. Lu kreatif bener. Kita ngasih ireng tenan iki. Aja ngomong-ngomong singlet, saru. Iya, gampang. Waduh, iki malah dadi anu no. Ora apa menolong sama. Oh. Iki yang dadakan iki. Kene, Pak. Urut. Ya, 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 siapa yang urut di Pasar Marjaya kadang Lampung Timur? Ya, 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 urut. Tapi penak lho, mau koyo babi. Emange iklan langsung penak. Wah. Ora mau koyo babi lagi. Iki kena dicuci jengkol iki. Deh, tenanan apa urut to? Wis langsung mari. Ya, silakan. Bane wis 8. Ora kok mari kok. Enggak ngomong, aku ngerti deh ngomong mari, ben ora dianu neh. Ayo. Iki antara guyu karo loro ki mbah aku ora ngerti. Ora iso bedakne. Saiki ora karo saiki. Saiki ora pincang.
kakean saya ngelawan. Orang ada si belah kene mau. Soale kakean ngelawan. Nanti loro karo ora iki. Lah ya bingung aku iki loro apa. Arek kudu nemu lawak kowe mbak. Lah kan loro karo guyon. Iya mah ampun. Terus ngompol. Ayo aku dengen aku lho. Awas ngompol. Aduh parah iki. Kasus. Alhamdulillah rona kene. Loh, tenanan to ngompol. Iya. Sampai terkompol-kompol. Halo. Hi guys. Sendale. Tukang rute nyekar sendalnya tak silih guys. Loh, kok ada kaos kaki yang bolong guys? Aduh, kameramen berkaos kaki bolong tuh. Artinya apa? Buka dulu orang. Ya, sendalnya. Gak apa-apa, tenang itu tempat-tempat. Aku gak ngelem loh. Gitu Lama langsung mari. Woi, masa deh baru rot langsung bisa joget. Tenang mau aku ngomong itu sama aku kok tenang gini. Belum sih tak tempel koyo. Masuk enak. Aja sensor. Tak tempel koyo isan. Masuk langsung mari tadi. Yakin deh. Mau tenang. Aku rontong-rontong banget dong. Tapi yang orang marini orang total. Ya cek bisa no, ya berarti sesok marini. Weh baru urut langsung mari. Eh tenang lo gar kok kita naik ke anak linggisnya lo. Ada yang kurung saya isah. Nah, eh kurung saya isah. Ya isah isah toh. Ini iklan kapan nih? Kumpul pasang teratak kurung kok enggak nganu. Harus isah deh. Oke lah kalau begitu. Saya kita lihat ya. Bubar. Pasare bubar sesuk mah. Ah. Iki lho kowe. Ah, ta. Mati. Lek tinggal nek langsung leta. Ha. Ah, lah konangan ya. Ya lo raketa malah sing kita malah biduan wanita sing kita iki ngedoli pecel tang tuh dingdang dit alat ting dingdang dit iklan pecel Jang Wes ora popo. Cende ingi kebo. Macet lho. Anggap aja daer matang mus ditempelin Pak. Apa kene? Ya. Guys. Tidak ketinggal. Karun juga tadi dilek mana pecel gitu. Tadi tentang ting tinggal. Tadi tentang tinggal tinggal. Ini. Wah, jalur preman jatah pecel. Nang pasar padha ribut ana sing urut ana sing kroan ana sing kletaan ana sing saisa apa-apaan. Aduh, kayak beginilah kondisi pasar tradisional padha bareng-bareng guys ana sing ngurut dan lain sebagainya rame ning kuy. Ana wong tuku padha sibuk urut.
matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.